Selamat siang para tukang maido. Sudahkah maido hari ini? Yo ngene yo. Aku kan kulino nyambut gawe rekoso mergo aku wis sadar. Aku iki terlahir saka keluarga sing wis termasuk gak duwe lah. Lan kanggo kowe-kowe sing uripmu sik disponsori bondone wong tuwa. Ya wis ora sambok bangga-banggaan ya. Ora usah bangga kowe. Lek kowe urung pernah ngrasakne rasane abote golek upo dhewe.